Nek sagak iki pale dikhe ya nang ngupi. Yo pas. Wajar. Banyak sate iki lho. Ya tuh tole. Yo aku dikupi. Aku mau asal ngawak ya. Ngawak kare ini. Paling minta ojo di piring. Cepet sini. Ini nih. Ya, dek, iha tadi. Nara. Tapi awi lo ano paling berat. Kon jauh, kena jadi kita.